Ojo pisan-pisan gelakno atine wong, teman. Gelakno atine wong iku kualat, biasa gak suwe kena hukum karma mati ndodok. Mergo wong sing sampean gelakno akan mengeluarkan bion-bion, gelembung-gelembung sinar merah dan tetap akan masuk no tapak kaki sampean, dan kapan-kapan sampean akan kena perkara. Moro-moro ndelosor lho mati, iku rata-rata mati gara-gara gelakno atine wong. Apa maneh kate ana wong kelakuane apik, ojo pisan-pisan sampean gelakno wong kelakuane apik, malati temenan. Wong sabar, kelakuane apik, lah kok sampean gelakno atine, gak kira suwe sih, paling setahun sampean geletak. Biasa mati moro ndelosor, gak loro gak apa, utawa mati karena kena darah tinggi. Iku mati gara-gara gelakno atine wong apik. Dititeni nokno desa sampeyan ana wong sabar, kelakuane apik, gak tau gelakno atine wong. Lah kok sampean gelakno atine, oh gak suwe sampeyan daftare malaikat bagian jabut nyawa. Aku malaikat nang jabutan padha karo ngono. Iku hukum karma lho, hukum alam dan ndak bisa dibantah.